kadang-kadang warok surya rimbo hamur waga. Sallu ala Nabi Muhammad.
utama ingkang hamengku gati nuwun inggih Bapak Nur Salim tiyang sekalian sakeluarga ingkang pinaringan bahagia mulya boten katalumpen dumateng para kadang YouTuber ingkang sampun ngregengaken swasana para pamriksa kakung Sumawana Putri ingkang sinungga ing Sutudarsana kebahagiaan katentreman win karahayon mugi kajiwa kasalira dumateng kula panjenengan sami sumangga kadherekaken hangucupaken asta mulyakaken asmaning Gusti Kang Maha Kawasa ingkang datang kendhat paring kami rahat kanthi kaucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing wekdal dalu punika panjenenganipun Bapak Nur Salim sekalian dang sakeluarga hamentasaken seni warok Surya Rimba minangka tasyakuran wonten ing adicara walimatul khitan nuwun inggih Mas Bagus Ahmad David Nur Chandra mugi Bapak Nur Salim sekalian tiang sakeluarga pinaringan ginanjar wilujeng kalis ing sambikala ing rubeda para pamriksa kakung Sumawana Putri ingkang sinungga ing Sinudarsana sugeng hamreksani giaran seni kawula ngantos purna ing semangki kanthi mahayu-hayuning sasama nun kula nuwun. Wong Jawa aja ilang budayane wong Jawa aja ilang jawane Jawa digawa ning ati parat